Borong sumur iku tariane para manungsa kakete dosane kudu gede akeh bayine kudu telekmu kabeh. Jaranan penggon putra. Hei, hoa, hei, hoa, ho. Saya. Hoa, hoa. Hei, Hoa, hoa. Hoa, hoa, hoa. Ho, ho, hei, ho, hei, ho. Sing kerjal kaya Srikandi kerja bakti ta. Bali ora titis. Ora keneng to, kakek nyekok cetok. Ayo Cak, buta ijo Cak. Oh, celeng. Kurang ajar. Sik, kowe iki mrene ae. Aja paet iki. Kowe iki kurang kereng lek dadi. Piye? Goblok. Kowe mulai ijenan. Hah? Ora nyekel apa-apa. Iya. Saiki tak iki. Oh, iki? iki. Iki genjik. Genjik. Lho, kok iso genjik? Celeng. Lho, celeng. Oh iya. Celeng iku lek dadi kereng tenan. Lho. Mripate mendelik. Ora ngombo matane. Aduh. Ora ngombo. Ombo mendeli ben kereng. Karo mangap ben kereng. Oh, ngono. Mangap. Iya. Mangap iso. Sakno. Dah, kon mangap. Ki lho adekmu sakno. Kowe mendeli bu. Iya. Awas ono. Lho. Lah kok budak nemen kok. Cangkeme mudak opo goblok? Wong biasa mendelik karo mangap. Kowe golek krungu tabuhan. Piye, Kang? Lek krungu tabuhan biasa mudak kereng. Lho, ngono. Heeh. Ayo Mas Gandong, tabuhano ben mudak kereng. Sing hati-hati ndelik. Ambil. Yo. Kayak wihi Cel. Nyapo. Omongno wong kene. Nyapo. Aja suwit-suwit. Goblok jaranan kok. Iki jarane bedol. Bedone piye? Setan padang bulan. Masalah. Kaya roh ngono. Kowe njaluk apa? Aku sampe rono-rono cekelono ya. Tak cekeli kowe njaluk apa? Njaluk duit. Piye ta iki? Lah kaya ngono iki, Pak. Oh alah. Kok berarti lek suwe-suwe gane duite. Anu.
Jel. Karo mangap Jel, karo mangap Jel. Hei, Cel. Karo mangan Cel. Hei, Ben mundak mendeli Jel. bocel. Ben rada kereng. Cel, hei. Ya Allah, bocel. Cel, kana Cel. Mendeli Jel. Nah. Hei, terima tamat Cel. Mendeli Jel, mangap. Lah, ya ngono. Di. Kok sajae diteni ning kene bocah kok ora teko-teko iki. Wah, aja-aja dipateni karo wong Majapahit. Ayo, ditulung metu. Ayo.